Gurit ijazah dening Hadi Pamungkas. Sekolah sing dhuwur ya Le, supaya besok bisa dadi wong pinter ngegem ijazah dhuwur, bisa gampang gawe nglur jabatan Le. Aja kaya simbah lan biyungmu iki mung kambon sekolah rakyat nyur uripe keserakat. Sekolah sing dhuwur ya Le, supaya kowe mbisuke dadi wong kang luhur. Ijazah dhuwur kuwi kadidine gaman kang landhep Le, kanggo sangu mecahi dalan panguripan. Kuwi kabeh kojahe simbahku nalika jaman kala bendo. Iki jamane wis gumanti, Mbah. Akeh ijazah dhuwur wis nora tedas kanggo mecahi dalan panguripan. Iki jamane wis owah, Mbah. Golek jabatan ora sithik sing ora ngagul-ngagulake ijazah, ning akeh sing mung nganggo dalan kedeping netra kang ngemu sasmita, Mbah. Iki jamane wis edan, Mbah. Bongkot bisa dadi pucuk. Akeh sing nendang pranatan lan paugeran. Kadidine tembok kang bekuh markamah kono kae, Mbah, bisa rubuh saka kedeping netra panguwasa. Mung sak perlu ngluru derajat kanggo sang putra. Ijazahku wis ora tedas mengisi jaman, Mbah. Isih kalah landhep karo tangane panguwasa.